Ya ini kurang ngaret tuh. Urung. Ini saya nonton bal-balan lho, ngenteni gule ya. Sopo sing ngeteri? Sopo ngeteri piye to? Aku ki arep ngaret ya, Bro. Tapi sing ndelok bal-balan dhisik ngenteni gule ngono lho. Sing ngeteri gule sopo? Ngeteri gule piye to? Kadang ngenteri gule piye? Aku ki ndelok bal-balan ngenteni gule dhisik ngono lho. Ayam apa kambing? Ada ayam mau kambing piye to kowe ki? Piye to? Ukaramu ki piye to? Kan iso kok ngenteni gule. Lah iya aku ki nonton bal-balan ngono lho. Aku nonton bal-balan, aku ngaret tapi sing ngenteni gule. Sing ngeteri sopo? Ngenteri sapa piye to? Aku kan ndelok bal-balan lho, Bro. Lah iya, pesenmu ning ndi pesenmu? Arep pesen. Aku ki ndelok bal-balan ngenteni gule. Lah iya, lek pesen. Lek tuku ning ndelok nang TV ki lho aku ki. Oh, pesenmu ning TV. Oh, pesen nang TV. Aku ki nonton bal-balan nang TV ki. Lah iya. Ngenteni gule. Sing ngenteri sapa? Sing ngenteri sapa piye to kok batek ae. Aku ki demen ndelok bal-balan ki ngenteni gule dhisik. Sing masak ki mung sapa sing masak ki mung? Ada masak sapa piye masak. Lek tuku ning ndi wis? Kadang ketuku ning piye to? Aku ki arep ngaret yo, Bro. Aku ki sik ndelok bal-balan ngenteni gule. Ngono lho. Sing masakne sapa? Kok sing masakne sapa nang panggah kuwi ya kok takon njang. Lah jeremu ngenteni gule. Iya ngenteni gule pola bal-balan ki lho. Sing masakne sapa kuwi? Arek batal masakne sapa ae lho. Aku ki ndelok bal-balan ning TV lho, Bro. Isih ngenteni gule ngono lho. Ya iya, lek pesen ning ndi wis? Pesen ning ndi piye to? Iki lho ndelok bal-balan ning TV lho aku ki. Jaluk. Ngenteni gule. Ayo jaluk. No, kowe ki piye to? Ukaramu ki piye rombat? Jaluk oleh apa ora to, Mbak? Iki aku ndelok bal-balan ngenteni gule ngono lho. Lah iya. Akeh politik lah mesti akeh kan aku njaluk sak piring ngono ae to. Iso teko panganan kowe iki. Kok bakat panganan sing kok pikir lho. Iya to, Mbak. Iya aku ki arep ngarit lesekan ya ngene. Sik sik ndelok bal-balan ngenteni gule ngono lho. Iya, ngono iki njaluk ndak oleh. Lah kok nek iso kuwi kok jalukan nabi ya. Aku ki ndelok bal-balan ki lho ngenteni gule. Lah pesen ning ndi? Kok pesen ning ndi batek